warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa dengan channel kami lagi, Joko Brol, di nuansa yang penuh berkah dan barokah ini, yaitu Ramadan. Di sini kita mengaransemen kembali teman-teman satu cerita komedi situasi dengan judul Dibasmi Dukun Sentet. Di sini mohon maaf tidak ada unsur menyinggung atau menyindir, hanya murni pure parodi aja atau film plesetan. Jadi bila mana nanti ada pihak-pihak yang merasa tersinggung dengan adegan kita mohon maaf. Kita hanya berusaha memberikan hiburan berupa komedi tanpa ada niatan untuk menyinggung satu golongan atau seseorang. Di sini pencingan kempong wis tuwa ra cetha. Ngene iki terus main narasi bingung aku. Ya enggak usah lama teman-teman. Saya sendiri pemeran utamanya kali ini. Saya memerankan seorang aktor yang bernama Jajang Busmini. Di sini ceritanya saya dibantai dukun sentet teman-teman karena ditantang. Karena tantangan yang nggak jelas itu saya ladeni, akhirnya saya kalah. Bagaimana keseruannya teman-teman? Sebelum kita mulai ke lokasi, jangan lupa tinggalkan jejak like dan subscribe sampean. Oke? Masuk Pak Iko, kita jalan. Di sini omeh dukune ya. Orang ajar nantang-nantang gendut. Mbah dukune iki yo mendi. Lho, Google Map kok ning tekan Solo. Ya aku ning ndi? Aduh nasibnya dadi YouTuber rak dikit. Foto-foto cewek. Berak cekto. Garapan meh. Untuk nyantet wong kok. Berak cekto. Reganya murah, cuman rong juta. 2 juta mocok Cikele konang buri awake konang Solo ya jadi kayaknya lebih cuman 2 juta coba sing gelem gambar rata ya Pak. Waduh banyune. Halo Mbak Brojol. Ki aku wis ning omahmu ki. Jare sampeyan nantang adimu. Wele. Pile. Kandel temen kowe tekan pojok kuwi. Wis tak enteni gini. Sherlock apa nyasari rumah makan nanya main nantang jambandok kok. Nantang dari gelut mau sampe jam mangan. Itu dari 1.500 ya ora nyandak. Kemaki temen kowe nantang aku. Nek wani rene me tak caca dadi hate. Ya wis ngomong Pak RT. Takon RT nih. RT ini ndi wong omahmu teng alas kene. Ya wis ngono geger wae, geger nganu lokasi wae kan cengge. Kalau rene kemake temen memang awakmu wani karo aku ora mundur. Wayahe ngevlog maning. Urip di sini kok yo tantang-tantangan. Kapan damene to, Cah? layarku tibondi.
Lah kok cilik ini kene. Ya layar. Oh, cepet bayi. Walik. Ah, ini kan gitu. Besok nek YouTube wis bayaran akeh, tak tuku HP sak gedung biskup, yen masange nyewa kontainer. On ge sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa dengan channel kami lagi, Jajang Busmi. Halo para shopbreaker, subbreaker, sing paling manis tur inti. Di sini saya mendapatkan undangan dari seorang dukun sendat sing radilan, wajahe kaya setan alas, gundul metengis. DM ini soalnya nantang aku guys. Amarga pasiene ra trimo tak tambani mari nantang-nantang. Jangan tadi waneni to guys. Jebule bojone sing maju. Jabang bayi aku mlayu to guys. Bojone gedine sak kengkong cepet bokong malah aku mecedel ra sido ngevlog. Ya ra. Jadi rasa kesuwen guys. Kita menuju ke rumahnya Mbah Dukun. Karepe piye tak wanenan. Nek aku wedi, aku ngundang kowe ya. Ngono ya. Aja dibuli wong aku YouTubernya. Iki lho. Lokasine dukun-dukun sentat iki ngene iki lho. Aku tak iki biasa urip ning kutha lho. Isine mobil knalpot. Populer. Abang-abang ora tau krungu swara jangkrik. Jadi kumpung ning kene ramben buang bensin percuma to lho. Kita inteng-inteng sih. Omae Mbah Brojol iki ndi? Mbah. Ora ning kene iki suket jebule. Mbok menawa lur aja komplain to lur. Tepengere Mbah Brojol nyilik dadi jangkrik. Aku cilik santai para bola kan malah kowe nyalur ning nggonku ora. Lu para bola ora payu mesakno. Jual jual. Jadi ana gubuknya lho, lah iya. Oke. Kok ono kae lho, sik. Wanenan lho nerak di wanene macam-macam. Jek ono wae menungso nyampe kok. Emange den Gusti Allah kok mateni kok. Wong semut dipateni nyokot oleh menungso. Iki kebon iki. Ndi lho, sik lho. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Wah, kowe wani tekan kene kowe. Wani to, Mbah, gedhe. Wah. Aku ya ora ngeper karo awakmu, paling ya kebirit langsung pingsan. Oh, seperti itu. Ora ngerti kowe ya. Sing nguasani kene sapa merah aku. Kenalan sih, Mbah, selfie bareng, Mbah. Iki lur, jenenge Mbah Brojol lur. Artis dukun sendat lur. Biar kabare lur. Ganteng apa? Wah, pokoke cuat. Itik-itik sih lur. Itik-itik sih lur. Lu kok nyekepi aku jarene musuhan kok nyekepi aku. Sik to, Mbah, selfie sik to, Mbah. Kowe gen terkenal, Mbah, YouTube, Mbah. Oh, YouTube. Aku YouTuber, Mbah. Jadi kowe nantang aku, Mbah. No. Nantang awakmu. Ora nantang to, Mbah. Lah piye? Lah wong lara tak tambani kok mbok isi jangkrik. Terus ben mangkrik. Mangkrik cuma sakit bojone to, Mbah. Lah nek nyantet nek tegel tenan nyantet takut jangkrik to, Mbah. Aku ling rekoso jumputi, Mbah. Jumputi Jangkrik. Ngono. Wah, lah aku ya. Mbah, ini ditonton Mbah? Oh iya, terkenal. Salah Mbah ya. Iya. Oke, Mbah. Iki lur, kira kene lur rupane Mbah Brojol ngene Pak lur. Aku dijaga iki lur. Selfie sih. Selfie sama Mbah. Ngetarung selfie sih. Iya mesti to. Bisa Mbah, bisa Mbah. Bis. Untuk arane Mbah.
Aja gelut to. Weh, saiki ngene, Mbah. Apik ana penaten, Mbah. Nggih. Pilih. Meh tobat apa ora? Wah. Asane Mbah kejengan, Mbah. Wah, Iso mandek ora, Mbah? aku ora mundur sapa wae sing nglangkahi kathokku. Hah? Aku ora mundur Kasih, kathok. Mbah, katokku, Mbah. Sapa sing gak nglangkahi Selfie ta, Mbah? Cuma Mbah. lu kok malah selfie. Yo, Aku kan tarung. Aku cuma selfie. Oh, ngono, Mbah. Saiki lho, Mbah. Pengen tobat ora, Mbah? Iki mau bulan Ramadan lho, Mbah. Wah. Ora poso, Lur. Aku ora Mambune tapi kok kaya singgat nongkono, Mbah. wah, ora ngerti. Kaya iki kepercayaan sapa sing gak kenal aku. Janji YouTuber mana yang gak kenal aku? Yo kenal Lah, aku. yo Iki iso kenal. dikabari, Mbah, kok jebule utangane pinjol akeh kok. Oh, aku ora Lha kok daftar lis mending pinjol ene swidak olah. Kira kenal kowe kabeh. aku ora nyolong, ngerampok. Kan mikir utang. Wah, iya kok ngerti. Yo ngerti to, Mbah. Lah kuwi niki nang daftar blacklist kok, Mbah. Buran debt kolektor kowe, Mbah. Apa kowe, Mbah? Sik to, Mbah, aja langsung to, Mbah. Ambekan sik menggeh-menggeh to, Mbah. Garek nyebut jenengmu. Garek nyebut fotomu. Langsung ukuk. Kering, Mbah. Atut to, Mbah. Aja ngono to, Mbah. Api anapen-apen, Mbah. Pengen tobat ora, Mbah? Iki suarane. Oh, kae. Wis, Mbah. Bisa to, Mbah. Ora kesel dadi. Oh. Hobiku. Guyumu nompong nek klebu laler, Mbah. Orang dukun harus ada ketawanya. Selfie sih, Mbah. Guys, selfie lagi. Loh, ki seru to, Mbah, ditonton ki sak donya, Mbah. Saka dunia main sampe dibeke nonton Dewi Tarung, Mbah. Iki Dewi Tarung spektakuler akhir zaman ki, Mbah. Oh, iya. Adu ilmu kudu didramatisir, Mbah. Nek ora, Oh, aku ora kepikiran, Mbah. iya. Wis mulai meneh, wis ngene, Mbah. Oh, iya. Kowe ora gelem tobat, tak andake bapakku. Wis, apa meneh kowe ya? Kowe merene Tobat. Ngendi kira? Ku apa? Oh, sik. Wes lagi. Terus, Mbah, lanjutkan, Mbah. Enak, coy. Kok malah culing. Pakai solo order, Mbah. Kowe mes tarung kok malah culing. Lha iki lho ucul ki, Mbah. Iki sing ganti sapa ja? Protol ki, Mbah. Wah, kowe ora Oh, cetha, lah. Mbah. Iku ora cetha mbele molor-molor. Ah. Kok jeneng nangis sama guyu to, Mbah?